Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Randy Rifki Rinaldi saking kelas 12 kalih. Ing mriki kula badhe macaken maosaken sesora basa Jawa. Para rawuh ingkang kula hormati. Sepisan kula ngaturaken panuwun dumateng Gusti Allah awet sampun paring sehat lan wilujeng dumateng kita sedaya. Ing kesempatan menika kula badhe nyariosaken babagan pentinge gotong royong. Gotong royong punika tegesipun makarya bebarengan kanthi rasa tulung tinulung. Tanpa mentingaken awake dhewe. Kanthi gotong royong makarya dados luwih enteng. Masalah enggal rampung lan pasaduluran tambah rukun. Budaya punika kedah kita uri-uri amargi minangka warisan luhur saking para leluhur lan dados ciri khas bangsa kita. Yen gotong royong ilang, rasa kebersamaan lan kekancan ugi saged pudar. Mekanten ingkang saged kula aturaken mugi kedah manfaat kangge kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.